Mrene sarta pangamun tenganan Sing ngrasani ana dening kanyut palugon laguning lekas lukita linu tinggi tun kadung kadereng emo ora mangun manah rahayu kawula nuwun amin pasang kaliman tabik lebih ring tulak sari kinalisna saking bebendu cenaket ring trita waksama sinuwun ing abdi kula nyuwun lumebering samudra pangaksama dene cuman raka ngabyan prengsa paduka mongko datanpa mari tinimbalan ya jagat wasesaning Bathara kisanak aja sira sengguh lamun jeneng ingsun tumambuh karana drunate weruh dasare pancen durung manuh sira iku mau ora seksa saka ngendinan sapa kang dadi pracikanira la ta'ala sinuwun kula menika denawa ingkang narkotan padha angka sengkan tanpa paran bebasan kandhang langit kembel mega mendung kebaratening pundi dumawahipun ing mriku papan dedunung kula dening kang mestani nami kula pun Didyakala Ariwaka aranmu Didyakala Ariwaka kawula nun inggih ana wigati apa dene jeneng sira marak ing abyantraning Sultan tanpa tinimbalan Ariwaka waleh-waleh menapa sinuwun pramila ngantos kula rencangi kedarang-darang sowan mriki menika mboten wonten sanes namung jawi anggen kula gandrung kayungyun kepingin meguru dhateng penditing pertapan Sukalima ingkang peparap Sang Begawan Durna mongko nalika semanten kula menika wonten sowan dhateng Sukalima jebul pinangki suwung miturut aturipun keteranganipun para cantrik kacrios panjenenganipun nembe netepi kewajiban wonten ing Praja Ngastina mila kula inggih tumunten nututi sowan mriki mila sinuwun sewu-sewu kalapatan hamba tadah wadana hamba bilih wonten danganging penggalih lilanana ingkang abdi Ariwaka badhe suwang ngersaning Bapa Guru Begawan Durna wigatos nedya Purwita kawula nun inggih permara manguswa mir ngambreng kati karunaning kaswasi aning maragaman malatku ngriseng guntu wastaratmu aja ing jagat Dewa Bathara Bapa Durna wonten dawuh nggih menika wonten satunggaling yaksa kaliyang kabur kanginan kepingin badhe Purwita dhateng paduka Bapa Penemban sawetahipun pasrah bonggokan Bapa Penemban oh nggih ngeten nggih labet gesang kula menika wonten ing sandhap pengayoman paduka anak Prabu mila babagan panyuwunipun raseksa menika mau kula sumanggaken paduka anak Prabu kemawon menawi paduka anak Prabu paling kali damar paling pelilah inggih badhe kula tampi nanging menawi anak Prabu boten nglilani ingkang bapa inggih boten badhe
Pantun Cumantaka kok nggih. Ngaten inggih sinuwun. Paman Sengguni nipun wonten pangandika ing Ngadawa. Yen pancen mengkono malah babar pisan perkara raseksa iki sakmutu tak pasrahke marang Paman Sengguni. Mangsa Baranga, mangsa bodho nggone nomor bawa inggih. Matur nuwun kula ingkang badhe matur nggih. Mengkota Mariwaka wonten dawuh paduka menika sinten? Ngertiya ala tanpa rupa aku ki mau patih ngestina kene dene aranku Raden Patih Sengguni ya Arya Suman. Oh. Sampeyan sing jeneng Sengguni iya wis tau krungu kondange Sengguni pun ate mireng sampeyan niku kondange kulina megatke wong omah-omah. Wah, kuwi salah. Dudu kaya ngono kuwi. Ariwaka wonten dawuh. Ngene nggih Ariwaka saka parenging ingkang sinuwun aku ingkang kedhawuhan murba marang panyuwunira. Mula babakan panyuwun munggon kepengin meguru marang Kakang Begawan Durna sidolan orane mung gumantung marang Patih Sengguni. Mekaten Sang Mahapatih iya. Mula saiki rungokno tuturku kang kanthi pertitis. Kados pundi Kyai Patih? Apa bener kowe pengin meguru marang Kakang Durna? Ih, Raden. Kowe kok kumacelu meguru ki nang saka lima ki mau karepmu kepiye? Estunipun mila kula kayung-yun badhe purwita dhateng Bapa Durna menika boten kepengin pikantuk pejangan kanuragan utawi aji jaya kawijayan nanging kula kepengin dipun ruwat Raden. Lho. Lak ning gendel iki urung wani nampa ruwatan iki. Wong adate nek ngrumat ki mau diwakilke sing ngegong. Mboten Raden. Kula mangertos bilih panjenenganipun mau sugih ngilmu kasampurnan. Buktinipun dene siswa kinasih ingkang kasih Raden Bratasena. Jaman semanten inggih kasembadan panyuwunipun inggih menika nampi jangan kawruh sangkan praning dumadi. Oh ngono i. Nek mung perkara kuwi gampang. Gurumu siji iki ora bakal ngujimani ya mung sadurunge kowe ditampa nggonmu swita. Luwih dhisik kowe kudu mbayar pitukane. Apa kowe saguh mujuti Ariwaka? Pitumbasanipun menapa Raden Patih? Begawan Drona kuwi ora butuh bondo donya, ora butuh kae-kae, butuh ile nyambut gawe. Pitukane ya kuwi kowe kudu bisa nyrenakake Raden Gatotkaca satriya pringgendani jalaran kae dadi kliping sinuwun ngestina piye Ariwaka saguh apa ora yen saguh ya ngomong kowe iki saguh nek ora karuan liku matur Kakang Sukalima yen ora saguh ora bakal ditampa limu meguru marang Kakang Drona dina iki Ariwaka. Gendang sing langit kalap-kalap katon lirikinin sang alis risang mawe gandrung ing Sang Mahapatih Arya Sengguni piye Ariwaka sagah dereng kinanten silak mbok menawi saged daya-daya kula badhe mejahi dhumateng Raden Gatotkaca. Lho, kowe saguh inggih kula sagah. Syukur sekedi jumurung. Kuwi jenenge calon murid sing tememen ki ya kaya ngono kuwi. Mula kang saka kuwi besok kapan budhal marang Praja Pringgondani Ariwaka. Benjang dadak ngentosi menapa dinten menika kula nyuwun pamit
beda nyelenakaken dhateng Raden Gatotkaca. Iya. Cah sregep tenan iki. Aduh. Wis lagi ngono wis gumagah jumangkah kepengin mateni wong pringgondani bagus Ariwaka. Ora limat nyangoni puja Raharja muga-muga kasembadan kang sira sedya. Sinuwun Kurwati kula nyuwun pamit. Iya, Dibya kula Hariwaka. Budhale rasun pangga puja pasuki muga-muga lanang juritmu dina iki raseksa. Permara mangasa miyung ngambareng Jagat Dewa Bathara. Nek ngerti kaya mengkene kahanane pedah opaku dadak kraya-raya rawuh mrene. Tutur ketawur babar pisan ora ana pigunane lan guna paedahe. Saiki aku wis ngerti. Jebul negara Ngastina iki mau kebak ri kemarung, ri bondot lan ri sisir. Kathik dirubung kembang rawi lan glugut kayu wingas. Mula dirabuka kaya ngapa ora bakal woh pari lan palawija anane mung tetukulan kang sarawa gegateli. Purwati kabeh momong bakal ngunduh uruping pakartine dewi-dewi. Becik ketitik ala kawistara. Sapa sing bibiti cidra ing kono wahyune bakal sirna. Bisma ora krasan lenggah ning papan kene. Purwati karya Basuki pun kaki kondur ning takandha dene iki. Ora ning pitutur kula teng anak-anak kula Kurawa menika sajakipun boten digegu melih. Mula gunane napa kula dadak ceciklu teng mriki niki wau. Lha becik kula mulih mawon. Mula dina niki mangsa borong siadi. Pun ngriku sakersa sampeyan. Ajeng mulang anak-anak ndika Kurawa terserah sampeyan. Ajeng mangmulang kebecikan nggih monggo arep diwulang main kertu ya sakarepmu. Arep dicak royal ya sakarepmu. Belah kirek ya sakarepmu. Kula nyuwun pamit Rama Prabu. Piye paman lha kok kabeh do mutung kabeh. Mboten napa-napa nggih.
Kula niku pun apal kalian lagak lagon lagyanipun Yang Marsi Bisma ingkang Rama Sukalima. Priyantun kalih menika panjenipun getapan gampil duka inggih gampil lilih. Mangkih menawi sampun mayu dinten inggih sami mangsul seba mriki malih Nggih Prabu. Mengkono paman ngawula nok nuninggi. Ngestina tanpa Bisma ora bakal ngutawatiri. Ngestina tanpa Drona ora sabab apa-apa. Nek ngestina tanpa Sengkuni rubuh menika saestu nggih. Iya paman pancen sampeyan ki mau sing dadi panujuning ati. Lah kula kok yen pancen mengkono dina iki uga si paman aja wedi kangelan metu marang pagelaran njaba perintah marang kabeh anak-anak Sata Kurawa. Kadhawana Murmanti kaprajuritan sikep keprabaning apreng anjam pengono lakune Ditya Hariwaka. Nok-non puninggi ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhapes lan padhi anak Prabu. Dimas Kartowarma wonten pundi kowe ngadhawuh siniwen. Ngiras pantes bupanu kang padha gantung sibuh ingsun bakal kundur hakedaton. Terang terus jauh paduka nyumpamit madhap masilan. Kocap nalika samana. Purna sadaning nata Sang Prabu Kurupati. Sigra kundur hakedaton tedhak jog saking pelenggan Dampradenta. Regedeg jengkaring sanata cenandra katon gumuruh gumerah sumarane. Purnaning sabda mulya sasmita dadak tumurun sinangsana parengan yang bedaya srimpi tanggap saksana manam rama
Panggung, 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 katipung karumpung, rebah pambarung, kali tamali, angire kali, sikat takut kumbakut angina sambil, suling ngepleng ngiring terus, sumanding nyata, dadi srana barangan wiromo, pang panggung, ketipung karuntung. Panggung, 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 katipung naruntung, rebah ambarung, tari temari, angiring tari, cikat, cakut kumbrakut rengkita sanding, suling jengking, angiring terus, sumanding nyata, dadi srana bareng lan wiromo, pang panggung, katipung naruntung. Laren dhisik ya, Nduk. Iya, Mak. Iya. Larasipun, Mas. Iya. Nenong. Jebul kae kang tak anti-anti wis teka mrene. Wis rada suwe kabar pisan, ora krungu kabare, sajake rada lawen, wong tansah ketimpen yen pirunjuk geger lagi esame
Aren dhisik ya nduk, anakku sing ayu dhewe. Anakku sing setinik-tinik, anakku sing sedenok deblong ngrelimbo. Ana dawuhmu apa, Mak? Ora nyono ora jimpit anake dhewe bisa sowan ning desa Belotan RT 29 RW 11 Kecamatan Bendo Magetan iki ya nggih. Selawase urip olehku dadi dalang mayang nang kene iki ya lagi pisan iki kok, Mak. Iki ngono nek ora ana wahyu keblasuk ora mungkin kok, Nduk, tenan. Iya ya, Mak, iya. Dengaren kok piyayi kene nimbali awake dhewe. Sing nimbali iki asmane panjenengane Bapak Serda Muhammad Maulud. Weh ngono ah. Sing asta ana ing Kodim 0804 Magetan. Sekalian Ibu Tribudi. Panjenengane iki mau ngasta ana ing Guru MI PSM Belotan. Oh ngono ya, Mak. Dengaren Pak Maulud kok wayangan kiwuh apa? Panjenengane Bapak Maulud ki mau kepareng ya kuwi tasakuran kitanan kok nggih. Sing dikitanke ki sapa? Asmane Dek Koli Fakurosi. Oh ngono ya, Mak. Kitane wis kelakon iki mung kari seneng-senenge ya, Mak. Apa panjenengane Pak Maulud kepareng rawuh dhewe ning Klaten gak? Lah terus panjenengane Bapak Maulud pasrah bongkokan karo panjenengane pepundenku Bapak Sarama ing Pingko. Sing kagungan gamelan iki. Panjenengane Pak Sarama sing dawuh marang anake dhewe, sing dawuh gek kapan 5 sasi kepungkur. Weh, isih suwe calang dalang, Mak. Panjenengane Bapak Sarama sing dawuh Mas tanggal 29 wulanipun menika wulan September panjenengan tasih kosong menapa mboten? Alah Pak, negele niki tesih ngoblah-oblah, aku ya ngono. Lah iya nyatane durung ana job babar pisan kok, Nduk. Lah iya. Terus panjenengane Bapak Sarama paring dawuh Bapak Maulud sawise mirsani wayangane awake dhewe ning pabrik gula ngurang gareng kae terus panjenengane tuwuh gregeting ati kepengin bakal nimbali marang awake dhewe. Pak Maulud sing dawuh karo Pak Sarma, Pak nanggap Pak Tantun niku napa telas dhuwit 50 juta. Dawe ngono kuwi. Pak Sarma, Allah ngono. Kok ampun kuwatir nek mung pantun men nyuwun pangapunten niku anak kula dhewe. Lah iya. Nyatane ya ngono kok, Nduk. Pak Sarma karo awake dhewe kaya dene anak karo wong tuwa ya, Mak. Aja tajab, aja tamujute pentas wayang kulit ora diwenehke kowe. Wong gamelan iki tak jaluke diwenehke kok, Nduk, tenan. Wah iya, ning ya kudu nganggo sertifikat ngono ya. Mulane kuwi. Matur nuwun sanget karo Bapak Maulud. Simak senadyan ora dirawuhi Pak Maulud ning Klaten ning wis pirsa sing asmane Pak Maulud. Nduk, sing ora ngerti piye nggih. Aku lagi mudhun saka Grobak, aku ya ora ngerti nek wis tekan nggone wong aku ki tekan kene turu. Oh ngono ya, Mak. Lagi mudhun kok Grobak jujuk ning ngarep terop, ning ngarep tarup ki mau langsung dipapak karo Pak Maulud. Mas Tantut nggih. Nggih, Pak. Monggo Mas kula derekke. Mongko wancine bar maghrib tamu ki mau akeh banget. Abot ling nderekke aku tekane pondokan utawa tempat transit. Dipinarake di nuwun sewu dilenggahke sing kanthi apik lho. Kaya ngono kok nggih. Piyayine jan hebat tenan Nduk Pak Maulud kuwi piyayine jan ora sombong terus dasare piyayine lembah manah. Ambak beliau ki mau merupakan anggota TNI nanging parandene panjenengane ora nggadahi rasa sombong. Gagahe disimpen ning ati supaya piye carane bisa mawa perbawa sing gedhe. Kaya dene piyayine Ndara Janaka. Ndara Janaka ki mau lembah manah ning Tegas, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Matur nuwun banget karo Pak Maulud sing nimbali marang awake dhewe. Hebat kok ngger tenan. Aku durung munggah panggung disusul karo panjenengane Ibu Tribudi. Ning endi ning pondokan dijak. Ya kuwi foto bareng-bareng karo keluarga. Weh.
Jan hebat Pak Maulud, panganan ora kendhat. Sing ngopeni kanca-kanca pengrawil saka Klaten jan paribasane banyu mili. Wah ngono ya, Mak. Jan piyayine luar biasa kok ngger tenan. Mulane kuwi iki supitane panjenengan utawa sunate Dik Khalifa Kurosi iki mau keparengi wayangan. Sok nek Mas Khalifa Kurosi iki mau mantenan ya kudu wayangan meneh ya Mak ya. Ya kuwi gumantung sing duwe dhuwit. Lah ya matur nuwun sangat, matur nuwun sangat. Mulane Nduk, kitan adalah memotong, sedangkan menurut istilah kitan pada laki-laki adalah memotong kulit yang menutupi ujung kemaluan laki-laki yang disebut khulufah. Oh iya, kuwi jenenge sing dipotong kuwi jenenge khulufah ya, Mak. Agar tidak terhimpun kotoran di dalamnya dan menuntaskan air kencing. Oh iya, laki-laki yang pertama kali kitan adalah Nabi Ibrahim, rikalane umur 80 tahun. Lah upamane saiki pamane 80 tahun lagi disunat yo para wis alot ya, Mak. Nek dhisik ora, Nduk. Lah iya. Manfaat kitan dari sudut kesehatan satu, lebih higienis, lebih sehat, lebih mudah membersihkan kemaluan. Yang kedua, mengurangi resiko infeksi. Ketiga, mencegah problem masalah penis. Empat adalah mencegah kanker penis. Oh iya, di antara para nabi yang terlahir sudah dikitani adalah satu, Nabi Adam, Nabi Sis, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Nabi Lut, Nabi Shuaib, Nabi Yusuf, Nabi Musa, Nabi Sulaiman, Nabi Zakaria, Nabi Isa. Kuwi sing wis nate sadurunge ya utawa lahir wis kitani ya kuwi. Oh, nek yogane dhewe eneng wis lair wis kitan eneng, Mak wis eneng. Sapa kakak? Mula. Wah, ya mula jurabi ae. Ngono ya, Mak. Nderek mangayu bagya, Nduk, nderek mangayu bagya. Lah iya, piyayi kene luar biasa. Piyayi kene luar biasa, piyayi kene iki karemane ya wayang. Karemane karawitan. Wah iya, ya mung ngene Nduk. Awake dhewe kok Klaten, saka Solo, mula ora neh lan muka, nek nganti ana budayane sithik sing rada beda, ya nyuwun pangapura. Sebab menawa Klaten ki mau ya mung ngono-ngono kae, Nduk. Nek seniman daerah wilayah ing wewengkon ning Magetan sak piturut iki akeh sing do berkreasi. Oh ngono. Kira-kira nek ana lagu sing kanca-kanca resa ngaturke ya nyuwun pangapura mengko dijoli sing kanthi apik sebab pranapa wis beda daerahe, beda budayane, ana paribasan desa mawa cara, negara mawa tata. Wah iya. Aja ninggal aku trima gonceng. Wiwit putra janjine bebarengan, bareng-bareng ame abang kos ketiwa. Oh iya nih, kok aja ngeke, kok aja ngeke. Kamu ngeke, kamu ngeke, kawalan kambing murine. Leleng wiwit modal janjine bebarengan, bareng-bareng lambe abang kok ketiwa. liyane
wisahku nyuwun ngersaning Gusti Allah muga-muga panjenengane Dik Koli Fakhurosi iki mengkone akhir dewasane dadi bocah sing bangun turut kelawan wong tuwane, dadi bocah sing mursid, dadi bocah sing pinter tur bener nduk. Aja mung pinter tok, pinter tanpa dilambari bener ki mau bakale pintere kanggo minteri marang tangga teparone, pintere kanggo minteri marang para kanca-kancane. Mula kudu pinter tur ya bener. Oh ngono ya, Mak. Lan bapa Maulud nggone kagungan hajat ing bengi iki sakpungkure awake dhewe saka kene pinaring ana kawilujengan, pinaring ana bagas maras, pinaring ana rejeki sing agung, kesehatan panjang umur lan mulya sak turun-turune. Allahumma amin. Para penggemar wayang kulit sing wit sore mau rawuh iki parenge padha rawuh kabeh, Mak. Wah, tenan kok, Nduk. Magetan khususon ki mau penggemar wayang kulit yang luar biasa kok nggih. Sapa wae sing rawuh? Siji mbahmu, Mbah sapa? Mbah Gunung. Ya iki sing nglarak-nglarak aku, sing gendong-gendong aku iso jajah neladaning Magetan ya piyai siji kuwi. Mbah Gunung kuwi. Ngasta ndok, Mak, kanggo yoga-yoga ndok wis disediani. Ndok pitik Jawa. Waduh, isi mentah kabeh. Pancen nggo jamu kok nggih rek. Oh iya. Ben kanca-kanca pengrawit ben betah melek. Oh iya. Sing sore turu ki mau kon mangan ndok 8. Ayo. Ben iso piar. Ayo. Oh iya. Terus panjenengane pepundhene amake dhewe sapa, Mak? Panjenengane Pak Panji. Pak Panji ya rawuh. Wah, ling golek-golekke plangkan kendang nganti diriwangi sora kok nggih. Matur nuwun sanget Pak Panji, Pak Panji lah ya. Terus apa meneh? Ya Mbahmu Trima Pratama. Mbah Trima Pratama lah. Trima ki mau asmane, Pratama ki bengkele. Weh, piyayine anggere kaya Begawan Bisma ku ya kuwi Pak Trima. Sebabe wis putih kabeh nduk tenan ae. Sapa meneh? Pak Sun niki ya penggemar wayang kulit khususan panjenengane Bapak Haji Anom Surata. Bengi do nglumpuk kabeh kok nggih tenan. Lah iya. Matur sembah nuwun. Waranggana sing sowan cacah ana pira? Waranggana sing sowan cacah ana 5 bengi iki. Gawan kotak kabeh iki, Mak. Gawan kokulon kabeh sing etan siji. Oh iya. Mergo mayetan ning kulino nderekke amake dhewe. Sapa wae sing ana pinggir dhewe asmane Bu Warti. Iki sinden wiwit taun 95 sakyaene. Panggah mbok jak, Mak. Panggah tak jak dhisik bayarane taun 95 ki isih 60. Saiki taun 2016 ki panggah 65. Ya. Mung mundak 5.000. Lah wis bateh kok, Nduk. Lah iya. Terus sijine kuwi sapa? Iki wakile wong atuwaku. Weh. Iki mbok cilikku. Sing pidalem saka Klaten trucuk pernae. Asmane panjenengane Ibu Ervina Sutarni. Ibunda Ervina Sutarni. Julukane Bu Ervin. Oh iya. Nek celuk Tarni apa noleh, nek Ervin ngono gage-gage nduk tenan ta. Weh ngono. Mbak Ervin apa? Ngono kuwi kan. Wangsulane bahasa Melayu kok nduk lah ya. Apa mudeng bahasa Jawa apa mudeng kuwi? Ora mudeng, Mak. Kuwi laire ning kayu watu lah ya. Sapa meneh Mak iki? Lah iki waranggana gawan kotak panjenengane Mbak Putri Artaloka. Mbak Putri Artaloka. Putri iki cah wedok, arta ki dhuwit, loka ki mata, cah wedok sing mata duwiten iki ya iki. Nek nyedak sinden iki ngati-ati. Oh iya. Mergane apa dipleroki Mak sedet ngene wis. Kintil-kintil ya. Ki daleme ngendi, Mak? Ki daleme saka ladaning Solo Jebres. Weh.
celak isi Surakarta. Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Lah iya, sijine kuwi sapa? Iki sing ana rada tengah sing sak sandike Mbak Putri iki asmane Mbak Esti. Iki warangganane Pak Deyanom Surata. Weh, kowe trimo nyilih, aku trimo ngampil Sawetara Panci, Nduk. Weh ngono. Nek aku mayang, Pak Anom mayang, saiki diboti aku kok, Nduk. Lah. Sebab apa? Seneng karo sing rebab. Dadi lah iya. Sijine iki sapa? Iki wis ora asing meneh tumrape warga kene. Asmane sapa? Mbak Uun Febriandari. Ngomahe ngendi? Jumok. Jumok. Jumok Kebonso. Kebon Sari. Mediun saka kene dhewe wae celak kene kok, Nduk. Oh iya. Matur nuwun, matur nuwun. Mulane kuwi iki ya kayane ana bintang tamu barang. Weh. Wulandrema karo Wulandremi. Sapa? Wulandremi itu iki Jara Sandha karo Nyai Jara. Lah yang mulane kuwi matur sembah nuwun kang tanpa upama. Matur nuwun. Dek mau bengi wis montang manting tanpa turu atiku tansah krisikan amarga eling bukan sumanding mutiara dake lentir kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling saawemu kancang eting sing takon jabuti putih loli long nek mau bengi terus montang manting tanpa turu atiku tansah krisikan amarga eling bukan sumanding mutiara tetake lentir kuning aduh mangkene lalaling rumangsaku teko karo milang-miling tak awemu tansah eting sing takon jabuti matur nuwun iki ana panyuwun gending lumantar nawala sing tak tampa, Nduk. Saka sapa, Mak? Nek ora kleru iki saka para kadang-kadang kinasih panjenengane Pak Sun, Pak Prima, Mbah Gunung, Pak Panji ngersake ya kuwi lagon pepeling, Nduk. Oh, ngono ya, Mak. Karya panjenengane Pak Haji Anom Surata. Ora limat pepiling iku disuwun dening panjenengane Bapa pepundenku Bapa Maulud. Weh. Nyuwun pepiling karo sarung jagung karo gubuk asmara. Keluarga Bapak Maulud. Weh ya, matur nuwun. Lan iku gana nawala sing tak tampa nderek mengayu bagya ngajatipun Bapak Maulud tasakuran kitanan adik Rosi kanthi santi. Semoga cepat sembuh dan selamat menginjak masa remaja sukses selalu. Kangge ngrigenaken swasana Mbak Yulimbuk nyuwun gendhingipun slendang biru kagarap ketarangan suwun saking kula paguyuban seni Belotan Derma tertanda Mas Heri Indarta. Oh iya. Ya engko dicaoske ya, Mbak. Coba pepeling sik kaya ngapa dibawani. Sing bawa sapa panjenengane Raka Mas Agus
Kaya ngapa Mas Agus dipun pamani dandang kula rukun Islam nggih monggo sanesipun nggih monggo bakenipun jumbuh lawan suwasaning dalu menika. Oh iya Mak iya. Monggo. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sasama aja padha ditinggalke nyuwun pangapura Mbak Uun lagi sowan. Iki mau tanggane duwe gawe, Nduk. Oh iya, delalah. Uun kejibah rewang isah-isah, Nduk lah ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Neneng ya. Rukun lima niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu lalu Ramadan nindakno poso papat yakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo Cah, monggo dados ya.
Matur nuwun iki minangka dadi sinaman rohani sawetara manci ya, Nduk. Sebab karana apa? Sing jeneng lagun pepiling ki mung ngilingke marang kowe kabeh lawan aku supaya tabari nggone nyembah marang Gusti. Wih iya Mak. Matur nuwun sanget iki karyane panjenengane Bapak Nom Surata. Iki malah ana dikanteni bintang tamu. Weh ngono ya Mak. Bintang tamu kok biasane nek dagelan ki wong elek kok iki bagus ya Mak. Mbok aku dhewe ya ora ngerti kok. Lah iya. Coba kaya ngapa Kang Mas, monggo kula pinarak wonten pepanggungan kula suwun jumeneng saking palengganipun. Oh iya, Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma nuril Islam wal muslimin wa sholihil kafarata wal zalimin. Quran sama maknane kabeh pindho salat ngilakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono. Dimajeng lenggahipun Mas kersanipun mangke mboten tatapan kalian salonipun. Nggih, aduh. Sugeng dalu Mas Entun. Nggih, wilujeng dalu Mak Cangik. Pinanggih kalih sampeyan kaping kalih menika nggih Mas nggih. Ngoten. Lah, jan kula kinten niku kabar pawarta sing tak tampa wingi niku jarene nuwun sewu lho Mas. Pripun? Kula nampa BBM saking kanca-kanca Medion niku jarene Sentun wis ora ana. Ngono tak kira nek sampeyan jebul sampean isih urip apa Mas Sentun? Masak malah. Pripun? Kula pun boten wonten. Jarene ngono. Asline kula niku kabarne niku bener. Lho, kok bener piye? Ning malaikat niku bareng weruh praupan kula niku ngados ngeten melas ngeten iki akhire balik. Nah, niku akhire goleki wong liya tangga kula. Sapa? Jenenge nggih Sentun. Niku gaene maling. Oh iya. Bareng tak telusur-telusur jebule pancen leres. Berdasarkan data surat kematian kula niku ten ngisor kulewe niku. Waduh ya. Ngoten niku Mas Entun. Dawuh. Sak menika panjenengan kalian kula dipun timbali kalian panjenenganipun Bapak Maulud. Nggih. Ing wewengkon Belotan. Wonten ing Belotan mriki. Nggih Mas Entun. Leres Mak. Kanthi hajat walimatul khitan. Nggih. Nggih. Adinda Maulida Khalifa Kurrosi jenenge ya wangel ram. Andene jenenge anakku iso ngadenan. Sapa? Adenan. Anakmu ki? Nggih niku nggo kanggo pengenget-ngenget nek bojo kula pas nglairne lah ngeden tenanan. Niku kula jenenge Ngadenan. Weh ya. Lah pripun asma nggih Kinarya Japa lho, Mas. Asma Kinarya Japa Mas Entun. Sentun niku nggih wonten werdine. Werdine pripun? Sen niku seneng, tun ki nuntun marang barang kabecikan. Nah, sing monggo sing elek ditinggalke, sing apik ayo ditutwuri. Weh ya. Bener
bener Mas Endron. Nggih. Malah bengi niki uga saking panjenenganipun Bapak Maulud nimbali kru BBS TV Medion. Wah, alhamdulillah dipun syuting. Channelipun 27 UHF. Ngoten. Nyuwun gubuk asmara. Disiarkan ulang di BBS TV Medion besok Sabtu tanggal 1 Oktober jam 7 Mas Endron. Ngoten nggih. Iya. Sami dipun pirsani ya. Lah nggih. Wah. Mongko ujube bengi niki niku sunatan utawa walimatul khitan ya Mas ya. Leres niku. Sampeyan gedene semene wis khitan Mas. Kula nggih bingung kok. Bingunge? Sunat jare moe cacah ya ora dadi. Hasil kula iki nggih kula padhake karo Pak kula. Heeh. Oh ya ora oleh to. Wah. Nggih surat niku nek dadi tengere pripun, Mas? Tengere niku wah nek perkara kuwi rahasia dong. Lho, mbok diduduhi fotone jenengan ngoten lho. Ora sudi. Lho. Maksudku ki nek wis sunat dadi ki tengere ngene iki, nek ora dadi ki ngene iki ngono lho. Ora sandata diduduhi foto engko bar klikar gara-gara tak duduhi ning mburi kelir. Tenanan lho ya. Iya. Sampai mlithuki wah tak tagih kaya wong ngutangke. Iya. Aku Mas Endron. dawuh, Mak. Jenengan teng mriki mboten piyambakan. Nggih, kula mboten betotok. Ya aja betotok, kuwi iki elek-elek ya bojomu Mas. Elek-elek piye ya elek tenan nyatane bareng waranggane jenengan disandingi 5 niku ketok ayu mencorong kabeh. Lor dhewe iso mencongor kaya ngono kae ya. Ya ngene Mas. Dawuh. Mbiyen ketok apa saiki ketok apa? Dhisik ya elek saikimu ya elek. Kula iki rabi iki kepeksa kok. Lho, kepeksane piye? Tangkepan niku meteng kula kan nutupi kok. Pripun? Nek pancen mengkono kuwi mau ora neng eleke. Nggih. Nek panjenengane Mbak Menit tak takoni, apa pancen bener dhisik oleh rabi karo Mas Entun ki mergo kepeksan? Jawaben sing jujur. Sing jenenge wong ki mau nek nampa pelapuran ora mung sesisih, mengko nek ora prayoga dadine. Mbak Meni monggo pareng aju meneng saking palengganipun. Monggo Mbak Meni. Ayo yo. Hai. Kula antosi. Nglokor. Mbak Meni. Hai. Pun nanti. Hai. Ning kene, Bu. Mbak Meni. Ya. Pinarak mriki. Kono Mlakune lengkeh-lengkeh ben kaya macan luwe. Nek roh wong bagus sajak mulahmu kemayu kaya ayu-ayu dhewe. Rada maju. Romangsamu. Potongamu Lho, wani karo wong lanang kowe. Lah nek ora wani karo kowe rumangsamu. Oh. Bojo ora tau ngekei pangan ben bengi karepe arep mangan nek kok ndak. Ritekno kewajibane wong wedok. Kula nuwun sewu Mbak Meni. Wong ternyata apa ora menehi pangan karo sampeyan. Wong nyatane ya sampeyan karo Mas Entun ya nganti anak-anak. Kepepet kok. Tegese ora perkara kepepet. Wong tumindak mengkono ki mau nek rasana lahir batin oleh nindake ya ora bakal lakon dadi anak to, Mbak. Alah nek masalah anak niku mboten sang nganggo lahir batin. Kula niku kosot ngoten men dadi anak kok. Pancen Sampeyan kuwi Nggih. pancen niki nggih anu. Kula niku ijol-ijolan sarung niku men lho. Ya iso ndek anak karo tanggane niku. Leres kok Mak niki asine genahe ngeten lho. piye? Menik niku mboke Jawa. Bapake Gibas dadi wong nggih ngeten iki. Kowe iki aja ngenyek ngono kuwi ta, Ton. Kula iki nek ora pas mendem ora kolu kok mangan kowe iki. Kowe aja ngumbar wirang ngono kuwi. Ora wirang apa piye? Iki peh sowaning daleme Pak sinten menika ya Cang? Bapak Maulud. Bapak Maulud ngono Wong terus wedok. kowe ngumbar Ora iso. wirang ngono kuwi. Kowe iki wong wedok ora iso nglungguhke wong lanang. Kok ora iso nglungguhne piye? Aku ndek mben ki wis dikandani karo ngersane Bapak Maulud niku ya Cangi. Ya. Nek kowe pengen bekti karo bojomu, kowe kudu taat karo bojomu, manut karo bojomu. Apa meneh kowe gelem ngumbahne kathoke bojomu, ganjarane 10 kali lipat. Niki nganti bendina ora tau kathokan wis tak kumbah terus. Lah mu mangan. Aduh, kowe kira nate mangan pondok iki ya ngene iki lho. Lho. Ngenyekmu kowe ora kelingan to? Lho. Kene aku ning pondok no Ndek Ben. Pondok? Pondok bersalin nge?
Kuwi dong mbok bar anu meteng lairke kok Lah ya. ya pas aku nai ya. Nah iki bangsane kucing apa piye? Lho, gak kuat. Mula ngeten Mbak Meni Nggih. niki mau Mas Sentun wis ngaturake ucapan kagem panjenenganipun putra Bapak Maulud Mas Khalifa Kurosi. Iya. Lah sakniki sampeyan mangucapke genti kagem Mas Rosi kaya ngapa? Ah, kono. Mas Rosi, Ya. kami ucapkan kagem Mas Rosi junggu to. Nyapa to? Iki wos. Saya ucapkan Heeh. dan kula ndongaken Aku nyapa nyenggol sithik aku. kula ndongak. Jingan niku gedeng Nyenggol sithik. karo wong wedok barang. Kula ndongak nih. Mugi-mugi kagem Mas Rosi. Tapi adoh men, Aku ning kene kok. gak ngono. Nyapa kok kenek ki maksamu. Ngono. Aku Subasita ya roh kok ya dadak ngene barang. Saya ucapkan buat Mas Rosi selamat menikmati bentuk barunya dan semoga menjadi anak yang berguna bagi orang tua, Amin. agama dan negara. Amin. Ngoten mawon dongane nggih. Dungane apik. Nggih. iya. Kula anu tekon Mas Rosi ndemben ya sunat dateng pundi? Lho perkara ku ora ngerti omahku Klaten nang aku nang kene kok. Lah nggih jane kula niku ya tukang sunat lho. Lho, sampeyan ki Weh. wong wedok ki lagi ki sing jenenge tukang sunat. Sambene bojo kula nggih niki. Kula niku tukang sunat. Ning sak tangga kula mawon mboten ngerti nek kula niku tukang sunat. Sebabe Lah kula niku bingung arep pasang plangkat ngoten niku sing digambar niku napa? Wis iki nek perkara kuwi nek umpama tukang nyanyi ya genah. So- Fotone wong ngene Karo nyekel mie. Nyekel mie. Bakul mie ayam. Ya genah mangkok karo sendok Lah garpu. lah nek aku tukang sunat sing digambar apa? Ya ning kono nek manuk terus karo gunting ngono. Nah aku darani ya tukang mbelehi wak doro aku kok. Apa ya menake? mulane kuwi sing gampang ki mau peneono helm karo lading wis kuwi malah apik kuwi. Lho, Helm karo lading. lah kok ngoten? Lah iya no ora usah mbok urus perkara kuwi nek urus malah ki ku nang ndi-ndi ki kok. Ngene wae. Menake wae Mbak Yu Cangik difoto ning kono diplokne ngono piye? Oh tak tapuk raimu. Ayo angel-angel gawe conto kok ya. Lah iya. Menika wonten panyuwunan. Nggih, Mak. Saking panjenenganipun pepunden-pepunden pinisepuh utaminipun beliau Bapak Maulud ngersake gubuk asmara. Weh, gubuk asmara. Napa Pak Maulud niku kerep teng gubuk nggih? Lho, neng gubuk mergane panjenengane iki mau ya kuwi dadi tani, niliki parine, niliki kacange lan sak panunggalane. Karo awakmu ngelingke awake dhewe jaman semono. Nek Pak Maulud tetane ning jero gubuk, awake dhewe rada modern. Apa? Neng losmen. Terus mendi? Maksud iki papane los lemekan damen kuwi lho. Mangsamu kok mangsamu duit ndi nek? Batin ku aku ora tau dojak ning losmen. Ya gelem apa piye ning hotel Turki? Endi? Apa? Ning Bung Cina. Mewah, mewah. Mewah apa? Turu kijing ngono kok. Lah iya. Bukan, Ingkang kula suwun menika waranggana ingkang saking Jumok Bonsari. Ya. Dulur wedok. Uuni sing momong aku lho dhisik. Ngono. Ah, gedhi iki mangsamu sampe mene iki sing ngedusi aku, sing lambeni aku. Wiwit cilik sing Takono dhewe lho mangsamu, kuwi nek gelem ngaku lho, tohmu ning kene ki isik ta. toe ora ning Ah, kono. ning kene iki lho sing Masa? ngomong aku lho. Ijik Un. Mangsamu. Tohmu ijik apa ora ketoke? Wis pindah. Lho, toe pindah. Kuwi toh apa borok jane iso pindah lho. Kowe iki Lah pindah wong wi iki tenger lahir lho kok iso pindah lho rumangsamu lho. Ya Mbak Uun disuwun jumeneng jajari Mbak Meni Kene, karo Wok. Mas Yanto. Ya.
anane wae. Iya. Ha iya. Kejaba kuwi, Lek, Nggih, pripun, Mas? nek sampeyan banding antarane Menik karo Uun ki mau jujura, kira-kira ayu endi? Nah ayune ya mesti ayu, ning ngempuke tetep aku to. Lah nek Uun iki mesti gadhok kae lho. Sik terungokno, kowe iki umpama panganan empuke ning empuk sing wis basa. Dadi enake liyane mung kanggo trambul wis ora eneng iki. Lho nek Uun lho saka dhuwur tekan ngisor lho. Iki pomo panganan wis ora nyiso, tumpangne ilat disentor banyu mlebu. Lah nek awakmu lagi teko ilat wis ngono. Lho, gayamu nek ning ngarepe wong akeh muni ngono lho ya to dilatih tonton. Ngono aja omong-omong to dadak dilatih. Lah ya ngono ta. Iki yo ngelok-ngelok. Nek karo Uune nek omong halus. Diajeng Uun diprayogake nggone nembang sing ati-ati. Kowe barang ki ya ngono kuwi. Ngene iki sing gandes luwes merak ati lho. Dadi wong wedok ki lembah manah andap asor ditata. Lah ya ngono to diajeng. Nggih, Mas. Omahmu sik njumok to? Nggih. Tekan kene mang karo sapa? Kanu ngojek kalau Lho, Mas. kowe barang aja ngangger ngeterne. Wong lanang nyambut gawe sik telponi ra karo-karuan. Rumangsamu bener ngono kuwi. Manggamu matur suwun berkah. Nggih, sami-sami Mas Entun. Nah. Cowok rupamu. Monggo dipun aturaken inggih menika bawanipun. Ya, bawane kaya ngapa? Monggo. Leleng Nyingkar nyingkur. Suarane kok suaraku ya. Pas aku ijek enom kae lho maksude. Kok sik nom piye nek menurut berdasarkan evaluasiku. Awakmu ki ora nate nom lho. Lah mosok aku Nek lahir Uun langsung ki buat. lahir jek enek prawane, kowe lahir ceprot wis ora prawan lho. Mangsamu. Iso. Banyu wis blukutuk. Ora ngono lho. Uun iki. Lah kowe jaremu nek apa nek rondo dikum banyu ning bak suarane Yo genah mak blekutuk-kutuk. Nek prawan Banyu ki tetep meneng. meneng ses ngono. Iya. Lah aku ndemen tok kum ning bak nek banyune sat. Kuwi ada kelainan. Lah ke morone nyang ndi? Kuwi kira-kira tek tigane duwawa terus telone saking ngambane. Dadi mlebu rono kabeh. leleng Wiwitane nyingkar nyingkur. Ya ta. Cengkoke kaya cengkokku ke ta. Coba. Pak wiwitane awakmu. Ora aku mate pas wiwitane. Alah, wiwitane. Wiwitane. Ya ta. Sae Uun apa menik, Pak? Menik. Sae Uun apa menik? Lah iya ta, telek Ngingkur. Tapi aku nyuruh aku kok. Nyuruh. Ya apik undang dilem ngono to. Mas. Apik. Ya Slak wis. dipangan Muga-muga iki. kena nggo sangu apik kok nih. Apik to. Saya Apik Sae. ikhlas. Menik sae nggih, Pak nggih. Sae. Saya monggo dipun tahlilaken lah. aku mati masa. Ing samyan jaiponge setel sing apik le. Iya. Oh nggih Pak Tantut, Dalem. kata lumpen kinten salam kagem Mbah Gunung. Nggih, Mbak Oh, Gunung. nggih, Komplit. Mbah Panji, Sip. Mbah Sarmo. Nggih, Mbak Sarmo. Wau mun madosne dalan kula. Weh, ya. Sing penting ora goleke dalan ning swarga. Oh, boten kesusu kula. Mangga teruske, ya. Lelampahan kang
laloleleng tresno tulus nadyaningku buk asmara ya monggo dipun aturaken langgamipun gubuk asmara monggo menika dipun aturaken sareng-sareng kanca amung rasa ya mangga Mas ya dados yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak goleret ning cagak kabeh tulisan
sembah nuwun. Nah, Jan. Mbak Uun wis kulino ya sampean karo Kang Sentun ya Mbak Uun ya. Ah, niku wis kaya dulur wedok kok niku Niku kalih kula. sasate kaya panganane bendina kok. Panganan lambemu kuwi. Lho, Wong dulur wedok kok panganan lho. tegese iki maksudku kuwi nek nyambut gawe karo Uun ki bebarengan ngono lho. Wah, nek ngomong ki sing Dadi enak. enek Uun ya mesti enten Sentun. sentun ngoten Ya, lho. ya syukur. Pancen kula kalih Uun ibarate mboten saged dipun pisahaken. Upama nyambut damel ki ngoten niku. Upama tarupi mau ora ning menik anggere ning Uun kowe mesti seneng ya Sami Tun ya. mawon, kula ikhlas kok. Umpama kula ganteni Uun ngoten menik raneng kula ikhlaske. Kula dongake muga-muga padhang dalane ngoten kemawon. Ikhlas lillahi taala. Ora gagas. Ngono ki mbok Lah, yo iya. nek nyata kowe ki wong wedok ana setia ki yo nesu to. Wong lanang ki ngene-ngene ngono to. Ora gagas, mbok kowe ki arep rabineh kowe arep golek neh karepmu aku diomongi somong karo kowe to. Wong lanang iki tak padakne botol kecap. Maksudnya Nah, mbok isine arep tok cerot-cerot ning alor ngidul kono-kono penting mulih botole utuh. wong edan. Wong edan iki. Iso Lah dipadake apa? kecap. Mikir kok mikir wong lanang Ngono ngabrakan ki. kok ngono. Tresnamu ki ya ora setya tuhu, ora lahir batin. Oh, mungkin nek sing lanang loro ya melok lara, nek ngalor ya melok ngalor, ngidul ya melok ngidul. Lah kok di lanang mbabon liya kok kowe malah ikhlas, ora ndek rasa cemburu babar Wah, pisan. lha nyapa timbang awakku kuru aku ya golek neh to. Ngimbangi ya Nik ya. Lah nyapa wong sansaya piyayi mriki niku mbelotani teng teloler. Opone? Bekecot. Ngoyang. Jan ibojo pawakan begenten ya iki. Lah iya. Oh begenten ki. Mangga Mbak Putri, kula suwun supados njajari panjenenganipun. Inggih menika Mbak Menik kalian panjenenganipun Mas Sentun. Iki saya dhuwur. Ya. Saya lencir kuning meneh. Ya. Asli piyayi alus. Asli. Kowe yo. Kowe yo. Kowe yo. Yayan Jasmara gegantilane pun Kakang telek ki nyapu. Nek enek wong ayu kok ngatel ae. Ya manggake. Lho aku ki mesakne sing piyayine putri timbangane kowe ngono lho. Nek kanggomu barokah, kanggone kene musibah to karo kowe. Ngicipi barang sing Alah, ora usah. Kowe ki nekmu ki barang bosokan aku ya wis. Kowe ngati-ati lho Mas, iki panggunge guyu-guyu iki lho ya. Regane nek ora apa-apa nek kene mesti bakoh. Lah kae salone nek nganti ambruk ku blindasmu. Cek beta sisan lho. Beta lho wis tok 8.000 lho wis. Sing di larang di karo sirahku. Larang di. Lho lho. Ya larang beta sirahmu kuwi pira? 750 oleh lho. Iki dan apa pira kok ya. Mbak Putri, Nggih. panjenengan kula suwun supados parenembang ingkang sae. Panyuwunipun saking beliau Bapak Maulud ngersake sarung jagung gagrak Madiun. Ya. Nggih. Sarung jagung enten loro, gagrak Semarang Pilok Barang, nek gagrak Madiun niku slendro patete 9. Lah nek gaglakane Sentun. Gagrak iki tegese iki ciri khas ngono lho. Gagrak krunguku gaglak kok. Patet pinten niku wau? Patet slendro patete 9. Entek nggih. Kok entek piye? Lho entek 9 aku 3.000 wareg lho niku. Lho, kuwi rak panganan. Oh. Laras iki beda karo panganan. Ngoten Dun. nggih. Oh, Laras iki dumunung ning rasa. Oh, ngoten nggih. Goblokmu ora. Lah kula pintere dadi camat no. Waduh. Mbak Putri, Dalem. wis ora sandadak grogi karo Mbak Meni. Dianggep bae ora ning apa-apa kejaba mung kowe nyuwara apik-apikno. Heeh. Mboten mong wingi sampun kepake kalih Wah. Mas Senun kiyen. Ambune wangi arum. Nah iya. Hmm. Waduh. Nyapa?
melati. Aku. Apa? Remason iki. Ya, mangka ndak dibawani sing sae, sinem grandel nggih kenging. Ajeng bawa menapa nggih kenging bakenipun menika dipunlajengaken wonten ing sarung jagung. Oh ya. Sing apik. Lelong, lelong. Niku ya kena. Oh ya. Memanismu. Oh ya. Ya. Senton. Nah. Lek senton, nah ya. Sik mikir Mas. Niki kok mati kedulek endi? Mas senton. Dawuh, Mak. Upamane Nggih. putri iki mau kembang apa, Tun? Niku umpama kembang rus. Wah. Ambune wangi sumribit ngidit. Nah, nek Uun kuwi mau kembang apa, Tun? Kembang kenanga. Aku. Nek upamane Mbak Esti kembang apa, Tun? Kembang kantil. Lah nek bojomu meni kembang apa, Tun? Kembang telek-telekan. Dadi cilik-cilik ambune wis. Kowe nyapa to? Mesti karo wong kok mirang-mirang ngono iki nek ngomong kang ya jujur. Ngono kuwi lho mbok yo ngrumangsani ngono. Matur suwun. Matur suwun. Ndang ngomong aku kembang apa? Kembang telek-telekan. Iya ta, kowe kuwi ngono kuwi. Terima kasih. Ndang aku kembang apa? Kembang telek-telek. Ndang aku kembang apa? Sing kari dhewe gah. Sengak eram. Lalong ya, Bud. Agawe ruciting gali Aku pemo suaraku apik kaya putri iki ra sapa omah aku. lah sapa pundi Sapa ngendi? Wis sapa pasar marimu malah angel. Malah ra gelem klamben wah marine angel kowe. Wis to? Lho ana lah suarane apik lho nggih yu canggih nggih. Nggih. Nyuwara rumangsaku kaya gak ndek intil-intil. Wis sajoke posmu iki dibubrahi iki masaku utekmu mung wah wis ra. Susah aku. Malah pendapatanmu berkurang. Pos dibubrah piye? Lah niku Mbak Ben kan joke diobrak-abrik niku. Asline kan nggih ketua RT mriku. Lah iya. Ditutup iki to. Lah iya. Lah ditutupi ngarep lho, mburi tetep tak buka lho. Warung apa piye? Lah iya. Mangga, ya. Akang si kang mesti nadya pisan-pisan ya mesraya ngono kok dol padu wae. Lah iya. Lah ambumu remasan nanti saksek-saksekne ae ya kene ya gumoh. Lalaleng. upama munduta rukmi ibarat wong numpak Prau. prau
swara melankolis ya ngene iki to. Ngoten nggih. Ah. Ngoten niku panganane bendina napa ya? Ya sing genah ki mau bangsane sing alus-alus. Oh, kaya ta. Saya ta bubur, Oh, nggih. Kaya to. kaya ta bangsane roti. Nah, alus-alus nggih. Ah. Demit, jin, setan, iblis. Iki lak bangsa halus. Tegese iku ora kok bangsa halus ngono kuwi. Oh, ngono. Panganan-panganan ya bubur, ya gelepung. Mangsame gurahmu apa, Mbak? Wah. Kula angsal welingan saking Mbah kula. Apa kuwi? Anu mengke nek enten ndoke nggon dalang nika ken mendhet. Dadi ning nggon ndoke dalang kuwi kon njupuk. Nggih. Bayuh. Hi. Sik to. Kon ndoke dalang kon njipuk piye to? Lah terus ngentekne dalang pira lho? Lah terus dalang pira sing ndoke tok pangan? Mboten ndok sajen niku lho. Ndok sajene ngarep dalang ki lho goblokmu. Ngono ki mbok diomongi sajen itu cuki. Pikiranku tiwas kene ki arek siji jare iku iso. Engko nek kok pangan pisan. Sintoe kok apa? Apike niku kalih. Malah ra kenek dienggo nyapo-nyapo rumangsamu. Lah ya ngono to, Mah? Gak Lho. Sikat Mangga. pisan rumangsamu. Lumampah tanpa Wah. Lelo ae lalem. neng madyane jala nidi Lelo leleng. rodok rene ora usah jejer-jejer. Kenaan virusmu. temagunjing anggen jong neng pagulingan Monggo dipun aturaken sarung jagungipun jeng. Iya, monggo. iki saruni jagung pandanyanto sabuti kebajon tresna ora gawe gelem nanate kusimu yen sulaya jalalilo ingin janjini Laleng.
ngati-ati iki mike eneng pira kuwi? Ya. Dikurke bareng-bareng kepete seleke sik. Kadetas mak aku nyawang slendang biru. Bunda, ya. Lelong-lelong Selendang biru among enake ati ati lelo-leleng ora tekan batin setyamu yo slendang suwuk gurung Pak Besti ngajak tatapono janjimu selendang biru waduh monggo Mbak Esti Hesti pancen ayu kembang desa asli saka Klaten Ayo yo. ayo yo Hesti pancen ayu awak lemu saya merati Asik. lho piye ta Anjir. nek kowe ngarani lemu ora Ya lemu meraati ki ya sing ngene iki. Aku Gedhe nek- ora nemen, cilik ora kenemenen ya sing ngene pas. aku nek ngarani ki ora lemu Ya sing niki piye? mboten lemu ya cangi lho kok ora lemu piye nek kowe piye ni nek kula ngarani niku wong niki bangkane ya cilik heeh lengene ya cilik iya cilik-cilik ketok sing jember niku bokonge niki tok ngono. oh padake nggo namu wae kuwi ya Nek ngen kula malah entek niki ya. Romang. ya ngono kok entek iki Mbak Esti coba laras pilok nduk sakarep mulihmu bawa arep mbok bawani sinom ya kena dandang gula ya kena iki panyuwun saka panjenengane Bapa Maulud ngresake lagone tembang kangen nggih re nah iya kaya ngapa Nduk Hesti meh Mbak Meni Nggih. suara kaya lampor Lampang. Wedok lho, wedok to. Aku Si ya. halus to. Lah iya. Halus. Piye? Dawuh. wong iki nggo watak dhewe-dhewe ora iso Iya, ngono nek iya. bojomu ora iso Don Samu. Aku nek bojomu nek SD ki rak anake midodari nek bojomu ki mau pengawakan iblis lanatmu lho ya Oh. Niki Mas aku dalange malah nemen ngene ya. Ngelokne aku malah nemen ngene ya. awakmu pancen pawakan babonan buta rambut geni iki ya awakmu iki. Ya ngono ya aja ngelokne ngono kuwi. Ya nyatane. Wah ning kene enek dalang tak perkosa mbuh lho. Lho, sapa Enek dalang tak perkosa to? apa iso kowe mung Lho. Lah kono ki mbok dalang pinter, dalang bagus suarane kaya ngersane Bapak Haji Anom Surata. iya. Lah ning yo nyun sewu lho. Heeh. Ya tetep goblok lho. kok iso Lah nyapa enek sinden ayu-ayu dolan sing mirsani ya ayu-ayu. Lah iya. Nyawang dwebok kaya ngono nggo apa? Ayo. Iya ta? Bab rasa to. Lah iya genah lho. Sisewi vitamin B komplek. Oh, wis komplit vitamin nglirik ora. Sik to, kabeh mau wis enek nggone. Keneng apa kok dalang kok didebok? Keneng apa kok sinden ki dideleh kono? Lah apa? Lho sinden ki nek kudune dideleh kono, nek didelehi iso renggo trambul wong mendem. Mangsamu. iya mangga menika
adi kula menika waranggonipun Pak Haji Anom Surata. Kula namung ngampil kemawon kok jeng. Ya, ya. Oh, nggih. Nggih kula sakniki ngeboti Mas Tampi. Jenengane diboti ngaya ya ora ngetok-etok. Ketoke sing diboti mung lewo wae ya, Pak. Lah iya. Nggih mergane kula seneng karo ling rebab. Lah iya. Lah iya. Seneng ora wonge ning HP-ne, Nduk. Lah ya. Oh iya. Isine Lah iya. film-film. Ngayang. Ya ndak yang apa? Nah, pangkur ya kena. Ya. Sak-sake nggih. Ya. Madya Ratri. Ya, celuk dia. Wes kawuri. Nek Mbak Esti iki serak-serak isih tekan terus ya apik nganggo Nggih. rasa. Lah, Tun. Nggih. Lah nek bojomu kuwi. Lho, aku wis serak-serak bosok lho, piye? Pak ya wis ngakoni dhewe to. Lah iya. Ayo ngakoni. Lah Nek iya. Mbak Esti genah umpama dagangan kemedol. Heeh. Nek awakmu tembugang. Makan Mbak Esti. Dongkap wanti gagat enjang Dongaku ki muga-muga Esti suarane ya mung ngono wae, Nduk. Ora usah nganggo bening nek malah ora apik. Lah iya. Ning niki umpama ilang sanggon-gon tengerane gampang. Lho kok iso? Enek andeng-andengi ning dhuwur lambe. Weh. Lah iya, nek gawe andeng-andengi ning dhuwur lambe. Awakmu ora. Kok iso? Tenger nggone nduwelik ning cedhak udel ngono ya. Lah Lah iya. saking kowe kuwi sing Angel goleki dadak buka endi-endi. Mangga. Keragapan gaun engson sare. Iki baramu apa to, Nduk, kok apik men ngere? Napa nggih lali kula. Walah, wis dus. Lah apik-apik ini takon ora. Baramu apa, Nduk? Ngono to. Nggih mengke kula tanglet riyen. Tekon karo Mas Nduk ya ora mudeng lho. Mbok blas niku. Lah iya, ya terus ke. Aduh. ya to, bar dilokne. Aduh. Mas kang tinggal Usul iki nusul. Sapa? Lah niki mengke lak sumusul ngoten. Ora. Kaya ngerti-ngerti yo nik. Wah, iya ini. Enggak. Paku Sing keri salah cakepanku nek aku kae sumusul Ten pundi? ning damenan ngono. Pagulingan kok damenan iki padake. Lah cakepane sing ngekeki sentron kuwi. Ah. Kowe bawaan Sono Brahala. Kok nek niki terus ketoke tibane li. Iya. Apal. Li. Aku nek pas tiba Iron seh rumun aku apal aku. Liron sehru Sentron iki nyapa? Suara apik lah. Sentron. romri Sentron aku kok meteng lho. Nun. Kudae kantek wedi. Kudae kantek minggir-minggir kantek kowe. Ya. Terus sing iki kok jebole ngono to? Jebole ngono to? Jebule kok jebole. Leleng. mongso
kamu meneng kok. Ora suwek lambeku lho. Ora, iki mau kowe jebule iki mek ngimpi to. Laga-lagane wis beda. Piye? Nek Mbak Hesti lho, tangan lho, mujiwat lho. Tangan ning kene. Nek awakmu ora polan rasa karuan. Jebule mungsu beno. Lho, lha kuwi marahi genamare anakmu wedok ngono Kok kok. iso? Lah anakmu wedok ki nek nyanyi ngono kae, lihat kebunku penuh dengan bunga. Potonganmu. Ada Sing yang sing marahi ya mbok-mbokane kuwi kok. ya. ada yang luset. Ya mangga diaturke. Ya mangga tembange kangen yang apa, Nduk? Ya mangga dadas. Lelaing Wayah wengi udan grimis rawe suwes banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jero uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah tutut kalbu rasa kang tak ampet agawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo
Matur nuwun Mbak Esti, Pasentun, Mbak Meni, perkara lagu sing durung diaturke mengkuning manci gara-gara piyayi belotan khususon piyayi benda kuwi mau magetan kuwi mau nek lakon kuwi mau isih diperhatikan Mas. Ngoten nggih, Mak. Mula iman-iman banget ora nutuke lakone. Nggih, nderekaken. Matur nuwun. Lah ya. Gantaning kang kembang